Ya, layar tancap. Yuk, Jasuli Mas Latif. Penaungan kepada Bapak Kelek Budi. Mending tuku sate timbang tuku wedhuse, mending kerjaan timbang dadi bojone. Mangan sate ora mikir burine, ngeko agus dadak mikir sukete. Mending tuku sate timbang tuku wedhuse, mending kerjaan timbang dadi bojone. Mangan sate ora mikir burine, ngeko agus dadak mikir sukete. Oke, baik, terima kasih.